jaman dipirang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan uga jaman wesi. Jaman emas iku anane mung tentrem rahayu, racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kelepetan kamurkan lan dedosan. Mula anane mung bagya lan mulya. Banjur ngancik jaman perak, kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wiwit ana. Ingkang angka 3 jaman tembaga antarane kautaman lan kamurkan timbang. Ning endi ana kanistan ing kono ana kautaman wisanggeni. Sak banjure pungkasan ya kuwi jaman wesi, kautaman wis kagiles. Dening kanepsa lan kamurkan menungsa ngakune ya padha mengiran karo Gusti nanging sejatine iku mung kanggo kudung lan amping-amping anggone mangiran karo kadonyan sarta derajat pangkat. Nanging gandeng lakune jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali marang jaman emas ingkang kebak karahayon. Nadyan lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mung gumantung manungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone titah yen titah dhewe ora ana gumregahe rasa kepengin ngowahi nasibe dhewe. Ewadene suwe lan orane lakune jaman papat mau ditemtokake dening menungsa. Kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pengin rusak-rusakan. Ingkang gunggung kumpule wisanggeni lakune jaman mau yen diringkes dadi sedina sewengi. Tegese yen bengi iku kahanane saya peteng lan dedet mesti wanciawan enggal tumeka satemah dadi padang tetrawangan ingkang kebak kamulyan wisanggeni.